Golek dalil sing tinting-tinting sapa sing miring no kiai rong kata. Sapa sing 20-an barengi kiai, rong jangkah bareng kiai, niku diparingi swarga loro enten. Nun. Lah swarga loro nak swarga siji iki padha karo donya loro. Nak swarga kalih berarti donya pinten. Lah iya ngono kok jane, kok iso dong gremeng kok bingung. Wong ora suge-suge, lha ndek donya papat. Nanti barangnya, ya ngebreki kowe tapi orang nunggone kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi shadaqa wa'adah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Hadaratil kurama wal budala, para alim, para kiai, para ibu nyai, para sepuh-sepuh bin sepuh sedoyo ingkang sami rawuh, ibu gege sedoyo kula boten wani nyebut setunggal-setunggal mon ana sing kecek. Kaya kiai sedoyo nggih. Kula paling seneng kula niki wingi di demo Kiai Mukhtar. Tak peranak kula kaget kono sekretaris NU cabang kok ringgonku sowan ta. Jenengan kula diwajibno kon teko. Piyambake lunga. Mateng aku ya Allah ya. Sing penting barokah nggih. Mugi-mugi ana mansana sunatan kula. Dadi kula niki boten dalil jane kawani. Bisa kula niku ngrokok. Kula niku izin tak dilarang sing rokok sing maskeran aku tok. Kaya tontonan blokok. Ngenane ten pesuran. Lah sarang kok nganggo masker gandang untal kowe aku. Bodho pengine pengajian nggih. Delokno mantune Mbah Mus iki. Gusuli, foto-foto kok ngaos. Pak Sarop, lha iki Gus timbang tukaran. Kula diundang iki rakan menghibur jenengan lho. Ngerti iki usum edo sumpek kabeh. Sampai ape prai 2 taun nek dimulai. Ya ana sing sumpek wonten sing mboten. Ana pandemi ya ana sing seneng mergo nampa 600. Atau enggak. Sing kan donga kiai nek. Kiai donga kuno nazila sing liyane mungku-mungku istiqomah. Remok kok enak kala. Ayo kumpul ngaten iki seneng di sini. Ngekali ada yang kali Mbah. Ini sahanan M. Nur karo Mas Ali. Jadi penak tali diulak wali ya apa. Bujo diulak wali ya apa. Gini lo variasi nih. Acik kemari bosan. Alhamdulillah kalau ini gak bisa apa kalau ngaturakan ini wong. Jenenge ucapan selamat bodho ana sing Jawa, ana sing Indonesia, ana sing sansara anak. Nek kula milih sing Sugeng Riyadi. Ngerti nggih? Bocah lair bodho ya Muhammad Riyadi. Muhammad bodho ora wes. Selamat hari raya Fitri. Aidul Sae ta'ala Allah alaina bil khairi war rafa'iyati was'ada kullu amin wa antum khair wa antum thayyib. Muga-muga kula lan panjenengan diparingi saged menangi wangsul menangi bodho punah. Yen nak Gusti maknane menyang Aidin kula karep ngetutno Aidin iku bali setunggal taun. Sepakat e. Nyuwun tambah umur iki monggo disepakati. DPR ora tau ngrembug. Panjang umur napa setahun-setahun. Setahun-setahun aku panjang umur. Panjang umur muka-muka sing nyuwun panjang umur ditambahi 200 tahun. Pahami orang no kancane kok. Dan wis diwarai iyai-iyai sedan nate lakmaru nabi itu hati yang mahabbat segala itu karena nyuwun panjang umur kudu nembele-embele gen sehat ditanggung si Sang Gusti. Bila nyanyian tak cilik-cilik telana rentau aku tak cilik ini so bareng sing buri kok greget no kula nate medun pengajian anakku diulang tahun
kok culek ta? Ya kota kok. Kiai kota mbek desa iku ben. Ya bareng buri bapak jago tandek anak kula, bojo kula. Aja to, menak menak kejawen krama kancan. Lha sepakat kok mboten pitik kok meragukan kula. Lah izin al faizin iki bagi emul sapa iki jadi maknane iku bejo. Lah bejo iku nggih wonten pirang-pirang wonten bejo Al-Qur'an, wonten bejo Jawa. Bejo Jawa nandur pari kok kabeh panganku ora dimuni bejo. Tuku nomor kok kencer bejo. Numpak bis kok dok karek siji jejer kawe to udah ayu. Bejo. Dok wis karek siji jejer bakul liwat 300. Iki jago mawon iki. Nek kene kan kiai-kiai asli yang mboten nonton cerita wonten iki. Critane pas-pas kulaan mboten. Lah kok cilik. Keliru ya raising. Begitu gone kiai pirang-pirang nak kula keliru kok kiai sak menten katai kok mboten ngelingno sing dosa kiai-ne. Sing cemplung nang neraka kiai-ne. Aku nunut ancek-ancek pundake kiai. Aku lan ndonga nggih kangge dungane bahasa lek tak ngontran-ngontran donga marai ayem. Donga iku nek ora ayem keplak ya. Dungane Nabi Adam nang main-main nang tangan sriya wayahe ati bapak mati roti. Duh Gusti jenengan preso jaba jero kula, kula nak gawe alasan sembarang jenengan tampa oke. Ora enak iki. Nang dalem abinan sipan kula dunubi nak kula duwe unuk unek. Pokoknya sing tak undek-undek nang jenengan ngapura. Tenjero iki ra bulet ta. Ana wedok liwat ayu, ngono ki bojoku nomor loro ngono. Ngaku teh ora alang ngono padha ae. Kula ngantek bedhekan nganane teh sedan pundi. Nafsu niku jane saged tuwa napa mboten? Monggo sepakatan. Nah, mboten. Mboten ono sing iso lho, sing tuwa wonge. Nafsune mboten. Ono sing njaluk conto, tak kei ae. Upama nek gedung gedhe dileboni wong tuwa mbek wong nom. Tanem wong tuwa dadekno siji terus dileboni cewek udo ayu. Sing delok nom tok apa tuwa banget. Jur, ramil posotku. Heh, pungkasane nyuwun sewu iki tak jujuk lalakun tak takun membentuk manusia yang selalu. Nah, terjemah departemen ora ana selawune. Ngenani pondok sedan wonten mergo ilmu doe istimrar tajadut. Nak takwa sekali dua kali enteng. Sing abot takwa selalu cara Jawa terus. Gendong bojo enteng, jajal gendong terus kurang geblak. Mbih mboten? Nggandeng wae. Nek wis tuwa digandeng malah mok. Kudune digandeng nak tuwa. Nak kepleset. Tuwa kok digandeng. Nggandeng enom ya. Dari ndek enom. Iki kering apa ndek enom kero? Oh sing didhawuhno. Niki mau maksudnya ngoten ken istiqomah, lesaket istiqomahku nak mboten memaksakan diri. Nak meksa awak, meksa nafsu boleh. Harus. Nak meksa awak sih mboten sakit. Mboten tok nggih. Kaya iki dudur, lan kula dongane alpa izin ku bejo menangi poso saged nderek melok poso. Luturane, duka lan mana ora cocok mboten napa-napa, saleh sing ngundang mboten kok aku. Lah saleh sing ngundang kula ini gak sih ngundang tekan gini harus tinggal lu ngomong ya Muhtar ya kula anak buah ya waktu itu sekretaris PCNU oke kula kan anggota tapi yang merdeka anggota itu nah apa-apa orang tanggung jawab ini anggota apa enak pimpinan no? Jadi makmum yang ada udan di PP anaknya langsung tak cepet nemu barokoh ada imam wong pengimaman rano dalane. Nah. Nah diparani ulon ku dituthuk ndase napa buntute. Ndase cukup buntute ndase mlebu sarung ku iso ilang bonggolku. Dan saya mbawa sing jati kula tak jagong kali sing nom-nom. Jenengan sing kiai mboten usah mirengno kula. Tiba jenenge ning rasa gatekno cah iku. Ingin ada tenggali buku ini dia Yusuf ya panggil Gus Yasin mau sepeda lah kalau rokok lah pinggir lah ngomong itu Gus Yasin tak terima buka Mas Arab kalau Yasin ini Gus wal Quranil Hakim manggil. Ya Allah kayak Al Makbulin
mestinya lengkapnya sekawan. Biasanya teng spanduk ku mok loro. Oh, pamitan ya marhaban sahur Ramadan. Dumuk ora melu poso. Lha kok ngono, dandaan tok iku kok. Dandane spanduk. Dung Allah mabarik lan abiro jabah wa saban wa baling naramat ketemu Ramadan ku barbarane pengen apa? Meremoh dodol es ngono wae poso rampung ya iso muni kok cepete poso ora melok ping mare tapi kiai-kiai Jawa ku istimewa ge alus ya nah galak ya ora patek kiai nggih sing kali-kali kok mbok galak-galak keturunan iki. Kurang teknik cara-cara. Eh ya Allah, urip ten Jawa iku paling enaknya iku pengajian nek munggah langsung kaya kopi. Iki kopine mbok enak mbok ora. Lah kurang wis gowo dhewe. Eh mungkin ndi ora ketok blas. Mungkin. Eh ngopi. Wah, ya. Al-Faizin Al-Makmurin keranten berbeda kekuatan jerone keyakinane sampean aturan wae wis tak batin ngertos kabeh dalil dong klotok kaya ngace nggih mok keyakinan berbeda leres dalil-dalil kok wis dong klotok pemenes sedan wong kula ora sedane rada klotok rada klotok kok ora ace diacekno ngertos rambutan diguntingi kok ace keyakinan kuncinya mau keyakinan itu ya non yakin yakin ngerti nak kalau jengking ku ngentup aku mesti mau gak ngerti nih tapi ngerokok kok ya ditantang orang nantang langsung tapi ngelakoni maksiat ku ada depan kain ngerokok ini kok bisa muni ngerokok orang ketok dan ini dijabut kan betul ketok itu loh listrik jabut terus dileboni kira-kira ada wanton betul non sebab ya Strom. Napa strom ya ketok. Buka, buka terus diomong strom, turun sebentar strom. Ya iki Jawa niku sering ndamel contoh-contoh, nggih. Ya ana kemanung kiamat kaya contoh pelem juntalno poloke. Kadang Mekah ora pacak ana contoh. Nggih, ngeten iki ya ten Mekah ya ora ana ngene. Berarti nak ngene ora padha Kanjeng Nabi dari bid'ah. Kabeh kok bid'ah sasar. Lha terus wargane ra oblong-oblong. Lah kula tak pikir terus widodari ku dol apa dadi PK. Njaluk mbah. Kula iki karo bolos. Kan aku ra wani no. Al-Makburi muga-muga ditampa. Sedaya kiai Jawa ra ngene tak kembal minas soleh jane wis ya mana bagi ya mana. Praktek iku berbeda. Kula ngantos ndamel contoh ringanane ten sedan. Eh wingi lha bukan ku mboten enten sing ngangge toya petak setunggal iki. Coba penyakiten. Mestine nak pun lapar sesuk. Kudune rak napa mawon mlebet lek. Kok iso golek es teh, ana teh anget, teh mlocot. Lah mlebu adon iki mestine awak enteng, mergo dosane telas. Ludanane kok melok entek ku piye? Kula niku nang bingung nyawang apa. Wong poso kok golek utangan. Kangge napa nggih sangu poso? Kok ora mangan kok golek utangan. Lah niku kok ora tumpukan utang lho iki piye? Menak dinalar nggih. Bodho nggih ngoten iki wetengen wis gawa jajan. Lah kok dhek golek utangan. Esuk silaturahmi kan omahe dibuka ya aman lek. Nanti iki tak praktekno, esuk keliling. Omahe ora ana wong, lha aku dhewe silaturahmi kok. Mulai untuk jajan adai zaman ten pondok nggih ngoten ra ditoples boleh ngene kiai ne ngene kiai ne urung metu jibuk toples delala petuk wong ngoten iku mboten dosa nggo jibuk ngene kiai ne dhewe nak ora konangan kiai ne insyaallah ora dosa ana konangan ya ora wani mbalan ngaguyon kali kula ya donga mau nggih iku kula nggo andalan dongane api ajam yang pernah dibuat dong oleh pintu kabah sopo sing dong iku di iku tak panan ini mimpambil jalan ngapura tak lamu mati tak lamu kajati dengan perso kepentingan kula Gusti Pak ini suli beres sing terusai nah, imanan ibasiru kolbi sing nempel dan dikit wah
yakinan sodikon hatta ahlama anna ulaisimu illa makatab talik warido bimakodo dan alaiya bekas ya bilo ya nyumun keyakinan sejak bener-bener saya ingo spekernya bengumum saya ingo nak nonton kedadosan nopo mawon kulo yakin nak ikum pun tercatat ngonton bilang gini arang-arang kejombong segan ya nah marai gue mau apa? Gak cepet rono, yuranto orang-orang nak besono tulisan ini sing nyanyian popular yuk kabeh tinadil ini kulang nah ini ku dikiriridan, aman-aman sikil kesandung, misoh ya loro orang misoh ya loro, alun nyanyi kabeh tinadil ya kecil yang kundi saja ini kunci kaget pula tuh ya sama pangan tikus geremeng yontek orang geremeng aluo ganti ngeten dah ini oleh pulang dia dia ngono umur 46 kok urung payu-payu kage genjot wujudnya yontok ya Allah ini kibalan perso bener perso ngeliwat kuburan lo cerita kurung jawab karo ngomong iya anak dan nak seliramu kabeh ngerti sing tak royaku awakmu mesti dilewer leleh leleh iki kados timah dipanas wong alam bajar ngomong ngoten nek ngono ya ono sing kandha ndak iya lha kowe bongkok kono tak omongi aku liwat ae wong dari sana niku kuburan iso murup mboten mati pasang merkuri ngene ya ora percaya lha kare adu yakin nek kowe iki wis ra tau ziarah kubur kok malah ana wong maca kudune kan melok kok malah pramila wae dhewe saged nderek wong alim niku bejo. Ngoten nggih. Urip kok iso teneng Indonesia bejo. Wis teneng Indonesia kok entuk hidayah beragama Islam bejo. Bejo iki mboten kok duwe tok, Bang. Nang, nang ndek duwe ana bakule iki napa? Nang. Bejo. Iki ngoten. Untuk hidayah, urip kok ten Indonesia ana kol, digawe sepandu ana gambare Mbah Lan dijenjen mangku gaya termekah enten boten enten boten ora ana lha ngono nek terus dikep anggar ora padha Kanjeng Nabi betah berarti iki betah Gus wong Kanjeng Nabi ora tau kopi nang ngene lha nggih ta boten nggih apa jaman Kanjeng Nabi ana ngene iki ya betah apa juga ini karpet elek ini lagi? Dia ini nuntun umat bermacam-macam umat tapi ada lalu kekuatannya benteng lalu terus tak kobal minah sholat tanah wasiyah mana bagian mana aku ada sujan sabi tunte saya gak tahu singgil-inggil ini terawih bener sakit dan cepet kayak pulau rasanya terang terane kok cepet. Lah kula kali jenengan nembe mentelung aku wis nemplek. Wis paru. Rasane wong kula meneng ae. Dadi ana wong rasane ya ora sida. Kudu tahan uci ne. Meneng ae. Enak sesuk kan wonge marang. Nggih enak karo sampean. Lah kok ora enak iki. Traweh gegeran sing maidu sing tuwa ngelokno sing nom. Traweh kok kaya bis lore enak. Lho sing nom yo dicangkem kok. Meneng Mbak sampean kok tosak. Malah ora traweh karo wong. Bon aja, digigatkan. Bon di kalal saya tahlil yasin, gak iso cekak-cekakan naik gus. Dia ibu tahlil noto doh gak. Dengan nanti kalau dengan ini pak kafe bupati, kalau beri jebak tahlil dari ini pak kini macam ini, kini macam ini. Anjir macam ini, anjir macam ini. Lekat lah mau ke sini, suami ini. Saya mentalan ku pulang dan belorong dengan senalum nih ini mami ini dulu nih mau tahlilan kok pengen satu kalau saya beban tak ganti ini wah enak ini cepat tak canggih ini sepakat deh enggak lanjut enggak kos genung-genung malah ngamalin ini ini ilmu ini bau dalile aku rak dalile dalile sing tak tau naik wis didisi iki apa orang janjian saya tapi lagi lagi paling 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 kesian sih kalau terjadi.
Raza pala syai'un alal ardi bakiya wala wazarun mimma fadallahu wakiya. Sumpung sana iku lagu andalan Imril Qais ngono. Hasibatut tuqamalju da khairat tijaratin ribakan ila malul mal wa asbakan agina akhiran tanah mahilalah disintajin laum bika antam fili habibayan. Kulon itu ngapal no ngaten-ngaten lupa gopo gue ngelus-ngelus bujuku gendang turu geng ora online. Lanang saya ini sok kopior sing wedok ndelok setan gepeng iku macam-macam kok. Barang ra karepe wae dituku kok. Tekan omah kiriman, mas aku tukune iki ndak nggo apa ya? Gak greget kan wong lanang. Ora ngerti karepe kok dituku. Sing lanang ame muni nggono tok ndasmu ora wani. Tuk wedak ngandak tekan Singapura. Pipi kok ora cocok ora cocok kok ngremukan kulit rajungan kota aku. Dan dia ini kok dembatah non dia ini Jawa terus lemah lembut ngadak no halal bikalan lagi ya kalau kol di jualan no halal bikalan itu dobel di makna ganda sing rawuh dusane ya si yang tegeng tunggu mandi sing digawe nge muhtar ya mendai jajane turahan bodoh. Ngatanya orang metu-metu. Ini mau lagi, mau ini ya, betul sakit balas napa-napa ini. Ya jidok lo main lah ya ini. Kurasa mau ini ngono. Kalau ingin aneh ini ngelodan ya ngono, sambutan paling murid. Ya ono ya ini mau ajek kaya. Kurasa dari sambutan. Paling-paling matur luwun sangat datang guru kiai sing mulang anak kulo agak tunggal ya coba. Kami matur luwun ingkang tanpa pepindah jajal salah nama jok. Wangi merengut kayak buaya. Kalau dia ikut Semarang tengen gembong ya mana? Enggak mobil macam ni naik coba lah sopo. Kalau namun sakit, dunga angin tak apa guru ni rapat terus dunga. Ampun ke? Ereng. Ereng. Cerita kiai ni tidak ada rampungnya. Besok dia ini nanti terus nama lah. Apa undang kula harus kepepet? Undang mana kau nak raisa? Sarap parah ni dah wes. Kalah apa? Bukan apa-apa. Bukan kalah kiai, besok bareng kiai. Ming. Rasa kagak nangi. Mana ni orang modal? Iya Allah eh. Mana? Kumpulin diri. Sehingga yang odo-odo ni tak kiai-kiai ke? Masya Allah. Jasa ni betul ni satu itu. Wes ra usah dikaten jalin kok kaya jagong dalam rangka kol iku wis istimewa. Nah kula ngoten mawon. Kula dalil barang ora model Islam radikal. Ayat sekian surat ini jalah ae iso. Buta iku conto, leres ge. Innal faqiha huwal faqihu bi fi'lihi laisal faqihu winutihi wa maqalihi jadi jawab no ibu eh nabal ibu dubala pantang riyong manito jenamu meneng ngaji salinga kerbintendungnya nulislah pulang ini dia mencari paling ngombe dong Gus zaman kajian Nabi nak ngombe siji ngombe kabel aku tau ini aku lorohan ini tuh tante aku mesti kicau mulai belawak saya itu orang tau ini jadi kebagus ini si malakama atau si malakama ini dini mah mendekat orang wedok untuk terteran salah eh mbok ejo aja didol sing bapake mbok tau dodol kanggo tuku rokok. Sikap anak harus bagaimana? Ya.
nak aku nuruti mbokku aku dikaro bapak sing golek nonabako nak nuruti bapak dungane mbokku ya mandi mergo wong wedok kali mau lanang derajate unggul budi mau diunggul jenengan gak wis ra wong wedok kaya poso iki wedi Gusti Allah kaya-kaya iki mboten mriki kono-kono wedi Gusti Allah kok pendak poso. Nah poso kaya wis tuwi tau ndung gelek ra wis. Andane anak aja tukaran, Cuk. Iki wulan poso. Nggih, Bu, tak ngenteni sawah. Aja nyolong, Cuk. Iki ndine wis dipasang sisi TV. Menak listrik mati ae nyolongno ya. Luaran saiki, Pak. Tanggil ae. Ya Allah. Iki dadi sing kiai-kiai kok mikir ngoten niku. Ya Allah, mboten kepentingane dhewe mbalan. Ilmune dhewe ya kiai-kiai sanes digo dhewe mlebu swarga ra beres ta. No? Mari pun tak terangno secara umum ampun khusus ya. Secara umum kiai kali malaikat niku pinter pundi nggih kabare. Monggo dirembuk. Nah disepakati mangke mlebet maro alusimun hasanan wa wa indallahi hasanun. Pinter pundi? Angel ini. Banget ta. Malaikat rata mondok. Jupun pertanyaane ra ajeg ya ana ya ini le. Mosok kiai kok ditalken terus dibedheki malaikat monro bukan. Manku kalima apa? Upama dingono-ono kira-kira jawab boten. Man sing sarah isih mausul apa man kira-kira ngertos ben kira-kira apa dhewe rarae. Ngertos ben. Boten paling-paling terus malaikat lur menawa to nggih, menawa. Menawa. Iya kok malah ditakoni. Lah aku ya mbok, apa lapor Gusti Allah iki? Gusti, iku ana tak bedheki enggak malah bantah. Iku kiai NU tak kandhani. NU aja pisan-pisan takoki langsung ben bareng bangku. Inu nggih. Inu nek kene jagong kalih kula mulai ya kopi. Jero tangan. Lho, harapan nak sing enak lah nggih. Wong ayat mah nonton ayat harapan. Gih, entah lah. Kuliah ibadah lainnya serupa musim rata kena tu. Orang sih harapan. Gua kau dramor, gua leh ayat sih. Bongso sekso. Ini kurang tadi keseimbangan lah. Ampun ini sengenteng-enteng terus harus Gusti Allah gopur rokin nyincek wong turu gopur rokin atur gopur rokin gendaan ini ada gopur rokin bangun sama Allah saya kita cilik-cilik di lenem bayangnya udah bantah. Cuma aja pacaran, cuma baik iki anak milenial, pacaran syariah. Itu lho pacaran syariah. Bang supaya laris dikai bang syariah. Bangsa syariah. PK syariah. Begengge mantap. Ya Allah ya, tak siatin kawal. Seneng-seneng. Lu anjir sampean. Kita kok meleceh kok kula. Kita yang meragukan aku lagi ya ini. Wenane tanggal 4 bodo kula ten paninggaran wadirakan wae karo MBC NU ya pinter. Mau matur terima kasih. Ya, mau didatangi pengurus PBNU padahal sing teko kula. Nah, kula kan betul ketua PBNU, ketua umum betul. Wakil ketua umum PBNU. Mesti meragukan sampean. Tapi kali Kiai Yahya ning ngene Mbah Said banyak sampe lah. Jadwale Mbah Kiai Mustofa Bisri, Kiai Ubad dan Gus Jaim. Sing muncul gusuran. Bolak-balik yo bis cadangan aku. Kiai Yahya nyuwun riyen. Masa PBNU kok mau pindah ke sana? Lah kula ya muni, wakil PBNU sing mau pindah ke sana. Lah ra wis pas eh. Imane ae pondok mulai wonten aja ngaos setengah 6 pajar ibu online Gus Mus channel. Niku ngaos e Kyai Yahya Khalil Sakum. Sak niki sing maca kula berarti wakil napa Gus? Ini nih gue anu gak ngerti nih gue batu pengunjung berang-berang ini dia ini udah menengah terus tak dinong nah berarti wakil ketua umum PBNU berarti harus hormat saya daripada hormat kiai-kiai sing nang ngisor kok oke sekali-sekali ngerti oke
narak ngono ya kanggo hiburan ge. Ngelem bojo ya entuk sing penting ora kenemenen. Ngelem bojone dhewe kenemenen iku mesti nyinggung wong liya. Bojoku kuwi apik, ora bojomu kaya curut lha iku semaring. Wis muncul istikhlal to halal, bihalal saling memaafkan. Iki pinter aku. Mau jane ora rasa bales langsung ana kurangnya maaf ku ndak wis. Wong Kanjeng Nabi nate napa nau soane khali bisape. Tapi tak jumpa si jisai di antara wasiat yang ditompok Kanjeng Nabi nak dizalimi wong kon memaafkan enteng apa bukan? Enteng nandur semangka sesuk majundok bengi wis diusungi wong terus wongi semangka mu wis tak undoi ngeten terus ya tak maafno enteng apa bukan? Enteng kok bisa abut mau durung praktek kok abut ini naik sangkat mau durung kok mau widok istotototot salat nekani resepsi sekarang pindah jangkang tidak buri jembali ingin nemblek teletok kon memaafkan abut apa enteng bang? Enteng membaca drama lakon kira model gadian ngatasi masalah tanpa masalah kepala ini ya enteng mau orang ada masalah ya ben ke sih terus ya pak aku tak kok gus sampe gus sama nak jagung lo mesti seneng jadi mungkin ini jagung lo orang mulai-mulai seneng aku ini bener nanti bangsa susah bener nanti padahal dia yang gak tau nyanyi buat apa susah gak apa nyanyian orang gadeng yang tadi Nabi pesen Sayyidina Ali Mawan diken susah ya Ali Ali kabil khusni Pak Inna Allah yukhi bukul hajin leres ya Ali susah oh krono ini Pak Taklil mbae-mbae krono setuhnya inna tau ketakwiatul makna bihini same sebagai Gusti Allah selalu menyukai wong susah wong yukhi bu Gusti Allah selalu suka wong susah pengen disukai Gusti Allah betul ya kudu jadi wong susah nyanyi-nyanyi pemot juali enten guru nih nek mari kita susah, mari kita susah. Susah itu pesan Rasulullah. Delok wasiat lu. Sampeyan ketemu. Ngene kok nak kula lho mesti ngrasani. Mesti ngrasani. Mboten apa-apa sedekah saya maafkan. Bocah iku greget nang. Kon katen nek yang sakit. Wong Ki Mukhtar pesene sak kata apa rong kata niku wis begetan kata. Kula niku golek dalil sing ting-ting sapa sing mireng no kiai rong kata. Sapa sing 20-an barengi kiai, rong jangka bareng kiai niku diparingi swarga loro enten. Nun. Lah swarga loro nak swarga siji iki padha karo donya loro. Nak swarga kalih berarti donya pinten. Lah iya ngono kok jane, kok iso dong gremeng kok bingung. Wong ora suge-suge. Lah ndek donya papat. Nanti barangnya, ya ngebreki kowe tapi ya orang nenggone kok ayo balik naik mobil waduh tangan punten ya, sauninya kula ngekon dari akan mau dungo sing kula andalno dungo ini namun apa lagi? Dungo ini paling enak untuk keyakinan iman sing nemblek terus mubasir itu, ya berkara nung takut mubasir kula terus keyakinan sing bener setiap kejadian yakin naik wis ana tulisan. Ora ngoten nggih. Tapi nek iki jaman itu, kowe mojane minggir sithik ora ora kena lho. Sing kurang sithik mbak sithik ku sinten sing ngersakno? Nah. Lah ben aku diyakini kan mboten ate susah. Duit digoreng pasar ilang. Ngedak anak cilik, ngliwati jembatan. Ana iline banter duncakno mboke ora ana. Ndi duite jong tak gua umume wong ngamuk mboten karena. Nah. Diamuk ya ora ketemu, ora diamuk. Lah ngate bocah iku gerakno gua iku sing gerakno sinten? Lho sampun bar le. Lho ngeten iki tak lakoni sithik-sithik. Lah niku kiai kelas-kelas kok tak paksa ya remuk awakku. Nun. Sampun ketemu. Wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.